Wa angkihul ayama minkum wa angkihul nikahno sira kabeh al ayama ing pira-pira wong sing urung rabi minkum saing sira kabeh. Uti ayama jamu aymin jam elafat ayimin wa ya uti ayam iku man wong laisa kang ora ana iku kedue man sapa seujun bojo. Bikron anane prawan kanat anane wong au saiban to rondo. Wa manan wong laisa kang ora ana iku lahu kedue man sapa seujun bojo. Wa ta iki fil ahrar ing dalem pira-pira merdeka wal harair ing pira-pira wadon sing merdeka. Wa salihina lan pira-pira saleh. Jadi wong-wong Islam sing sugih utawa penguasa iku dianjurno Allah kon ngawekno wong-wong sing ra payu rabi. Mulane jare Umar bin Abdul Aziz riyen zaman dadi khalifah boleh mengambil uang Baitul Mal untuk membiayai joko-joko sing ora payu rabi. Jadi negara berkewajiban menikahkan joko-joko sing ora rabi mergo ora duwe biaya. Maksudnya biaya akad ae resepsi calek resepsi ini barang ngenten donya. Resepsi ngentekno napa? Donya. Wasolihin lan pira-pira saleh mukminin dikse pira-pira mukmin min ibadikum saing pira-pira kawula sira kabeh wa imaikum lan pira-pira amat sira kabeh. Wa ibad utawi ibad iku min jumu'i abdin setengah sange jama'i lafat abdin. Iyakunu lamun ana sapa wong akeh il akhrar dikse merdeka fuqara ai pira-pira fakir yughnihimu wa mongko bakal maringi sugih wong akeh sapa Allah. Iki niku dalil tiang-tiang ngger rabi paringi sugih. Padahal sing rabi tambah melarat nggih. Pirang-pirang. Maksudnya wong nak wis wani rabi tenan iku mesti diparingi sugih. Maksudnya sugih cara tasawuf. Mbok gedhe ati, mbok gedhe lan nak sugih cara ekonomi ya sing tambah bangkrut. Yuhni mongko maringi sugih wong akeh sapa Allah bitazawuji kelan kawin min fadli sange anugerah Allah. Sing jelas nak rabi ku tetep tambah sugih ya. Ora ana critane Joko mbek wong rabi sugih napa? Joko. Wa wa ta wa wasi'un dat sing jembar li khalqihi mare makhluk wa alimun dat sing pirsa bihim kan makhluk. Wal yastafif lan becik wiki sapa aladina wong akeh la jiduna kang ora metuki sapa ladina wiki menahan diri. Wong sing ora payu nikah kon menahan diri, ora payu nikahan ing nikah. Mate kese ora metuki perkara yang kihuna kang iso nikah sapa akeh bi iklan ma min mahirin saking mahar wa nafaqati lan nafaqah. Ngeker anizina saking zina. Sekaya apa kowe ora payu-payu rabi sementing aja zina. Hatta yuhniyahum wa sehingga nyemugeno ing akeh sapa Allah. Ya ngenteni nganti payu. Sabane payu iku gampang to. Sing mari ra payu nafsum kan. Kula bolak-balik ngomong mbek santri-santri sing Joko tuwa. Sing ra mari ra payu nafsum. Bayangno cah wedok iku ayu, nasabe apik, ekonomine apik. Lah sing memenuhi syarat iku ra gelem mbek kowe, paham nggih? Lah umpama wong gelem asal wedok ngono tak pikir kan ya gampang. Jadi sing mari ra payu seleramu apa mergo ora ana wedok sing gelem. Selera tetep nafsu. Kaya ana wong gagal dadi kiai ya kakean tarif. Bayangno diundang wong disangoni akeh wong do hormat pas teko tolak al-badru alina kan ruwet. Nah dene bayangno dadi kiai wis ngimami wong sitok ning musala penceng sementing untuk jamaah. Paham nggih? Komat-komat dhewe adzan-adzan apa? Dhewe wis. Monaper to. Kula bayangno dadi ulama ngoten wis pokoke mulang wis. Mbok wong seneng aku ora wis ra tak pikir. Bar mulang. Penak agama niku penak. Sing mari repot ku nafsu mun ngoten. Kula niku hakon sing nyelametno kula nganti sakniki namung setunggal ikhlas. Kula bayangno di bojo nganti sakniki nggih mboten ate kula roh bojo kula taat ta ora mboten ngertos. Pokoke kula niku hakon takoki bojo kula nganti sakniki kula ndamel kopi niku piyambak. Angger tangi nggih ndamel kopi piyambak. Teko biasa kok wong awam mboten. Nggih pikiran kula sederhana. Serah bojoku urip terus seneng terus ya urip seneng terus. Pun wonten mawon kula niku mboten gadah target no. Wadah takzim, momen kaya ruwatan Jawa iku. Kawin sing lanang sikile dumbah sing wedok aduh wis jahiliyah niku cara kula niku. Itu pernah saya itu basul masail sama ulama-ulama sarang. Piye hukume prosesi pernikahan sing diantara napa niku? Prosesi niku ngumbah sikile sing lanang. Hukume piye? Itu hampir 90% kiai itu membolehkan. Alasannya itu hukum adat yang tidak menentang napa? Syariat. Tapi 10% dari para ulama itu termasuk 10% itu saya. Itu berpendapat ya ono kiai dake bilang. Carane ndekne adarane iku bid'ah. Nak niat ngumbah pas kok sawah mergo rusak pas resik malah diubah. Akhirnya walhasil ngono ku amuk riak tok. Artinya pamer tok, sawangane setia di depan umum.
Nah niat setia ya pas kok sawah tah kok gombah. Oh resik digombah. Tapi kula rada setuju fatwa sing 10% wong gitu tuh. Wong kowe tau diubah bojo mungkin mustang. Ono berlebihan. Cara kula di bojo ya tak urip, wonten mun salate madhep ngulon, pun wis ngono ora usah. Buayangno sing wedok. Kula mboten ate lho, bodo terus bojo salaman sungkem mboten ate. Nganti saiki dereng duka kapan-kapan tapi kan saya. Mboten saged bayangno kula aduh. Ngono sungkem barang ngesrah bojo kula aja Islam nu sowan nang kula. Tak tiliki wae dhuwur-dhuwur, wae asar-asar sowan nang kula. Alhamdulillah Gusti bojo kula cek sujud mek jenengan cek Islam sowan nang. Masuk ngamuk napa seneng cek Islam. Itu teori saya. Jadi kula nu nganggep napa urip iku pokoke sementing cara Allah paling penting ning donya ora iman mek Islam. Gunane apa tiap dina mubalek ngomong kita entuk nikmat paling gedhe, nikmate iman mek napa? Islam. Wes jajal aja sangoni kan wis nikmat iman mek Islam. Wes duwe nikmat iman mek napa? Islam. Wah, tetap gremeng sampe. Padahal wis nikmat paling gedhe rupa-rupane iman mek Islam. Lah nek kowe yakin ngono buktekno. Nek kowe yakin iman mbek Islam nikmat terbesar, berarti bojomu ya wis nikmat terbesar, kowe ya nikmat terbesar. Sehingga mengabaikan hal-hal kecil kaya ora digekno kopi macam-macam. Kowe apa iso adus yo apa ngengetno banyu barang kon godhog molak-malik ngono go adus. Aneh-aneh wis. Paham ya? Terus Islam niku pokoke pikirane Islam niku apa wae digawe gampang. Sing marai angel iku nafsu nggih, eling-eling nggih. Pokoke teori niku mesti bener ya. Jadi dunia itu gampang. Sing mari angel niku nuruti napa nafsu. Jadi kalau Anda misalnya bayangno kawin tuh sesuai kriteria Anda, wayu semampai keluarganya baik. Sesuai nak nuruti nafsu ra. Sing ora ana dulure wong tuane meh mati, sugih. Wah, nuruti kono malah dibarbarno malah ngelama lho. Ngono anak tunggal mertuane tuwa donya. Akeh. Terus nang gang sedih lho. Mati. Wah, malah ndi malah barbar. Nuruti nafsu barbar ora karo-karuan. Malane maknane sugih teng mriki niku sugih ati mergo mengekang nafsu. Ora kok sugih terus Joko melarat sekali rabi dadi napa? Sugih. Wah, mboten enten ngoten niku ya ora ana. Walladzina uta wong akeh hatta yughniyahum wa sing maringi sugih ing wong akeh. Sapa Allah yuwasi'at sejebarno sapa Allah taala alaihi ngatasi wong akeh min fadli sange anugrah Allah fayang ikhuna mengko nekah sapa wong akeh. Walladzina te wong akeh yaptahuna kang goleki sapa ladina alkitab ing akad mukatabah bimaknal mukatabah akad bebasno diri sangka keperbudakan mimma sing perkara malakat kang miliki sapa aimanukum sapa pira-pira tangan kanan sira kabeh minal abidi sing pira-pira budak wal ima ilan pira-pira imat amat fakatibuhu mongko ngekeki akad kitabah sira kabeh ing kabeh. In alimtum lamun ngerti sira kabeh fihim ing dalam imak wal ibad khairon ing kaapian amanatan tegese amanat wa kudratan lan mampu alal kasbi ngatasé mergawe li ada imalil kitabati krana nekani cicilan wasigatu ati segote kitabah masalan kan pamane ngene katab tuka ala alfaini fi syahrain katab tuka ngakatimu katabah ingsun ka ing sira ala alfaini ngatasé 2000 fi syahrain ing dalam 2 wulan kulo sahren de saben-saben sak wulan niku alfun niku bayar 1000 utawa kula sahren utawi ing dalam saben-saben wulan alfun utawi kowe bayar 1000. Faida adaita huma mongko nalikane nekani sira huma ing alfaini fa anta mongko te sira khurun merdeka fa yaqulu qabiltu. Misale wedok ya fa anti khurun fa taqulu qabiltu. Wa tuhum lan ngekeki sira kabeh ing wong akeh amrun niku perintah li sadat kedhe pira-pira majikan. Mimalillahi sanging dunyane Allah di kang ata kang maringi sapa wa kum sira kabeh. Matekse perkara estayuna kang padha njaluk pertolongan sapa budak bi iklan mafia daima ing dalem nakani perkara iltazamu kang nyanggupi sapa ngakeh ing malakum kedhi sira kabeh wa fi makna litai lan ing dalem maknane nekani khattu syai'in utawi ngurangi rega mimma sing perkara iltazamu kang nyanggupi sapa budak ing ma pun niku masalah riyen niku terus riyen niku nek ana budak kok kepengin merdeka niku angsal kon bayar dirinya sendiri disebut akad napa muka tabah. Wala tukrihu lan aja meksa sira kabeh fatayatikum ing pira-pira budak-budak sira kabeh imaikum tekse budak-budak utawa amat sira kabeh alat biwa ing atase perzinaan. Dadi bisnis zina mulai riyen. Zaman Nabi ku ya ana wong-wong munafik sing bisnis napa? Zina.
Jadi duwe amat akeh atau duwe cawe wedok akeh terus dipekerjakan sebagai seks komersial. Nara gelem dipaksa. In aradna lamun ngarepno sapa wedok tahassunan ing ora zina, dipaksa tapi ambek napa tiang-tiang munafik zaman iku. Ta'afufan krana wiki anhu saking zina. Wa hadhil iradatu ta iki la iradah. Ya maksudnya kalau cerita ngeten iki namung ngoten gitu. Terus kowe nek dadi kiai dadi napa ana kebobrokan zaman ra usah kaget. Zaman Nabi Sugeng iku tiang-tiang munafik nggih pun bisnis napa zina. Wis ngoten iku donya wis ngoten iku ila yaumil apa kiamat. Dadi amar ma'ruf nahi mungkar ya wajib ila yaumil kiamah. Tapi apik mbek elek ya jalan terus ila yaumil kiamah. Wis ngono iku sunah pangeran ngoten sunah tawahilati qad khalas napa mingkot. Sing penting kita kudu nglawan terus nggih, nglawan kemungkaran terus. Yang paling gampang nglawan nggih keluarga Anda sing penting mboten terlibat zina. Wa hadhil iradatu tawi iki la iradah mahalul ikrahi panggonane meksa. Fala mafhuma mengkoran mafhum wujud li syarti kedhe syarat. Aja mbok peksa zina nalikane ora karep zina. Lha diarani meksa iku ya perkarane ora karep. Litab tahu supaya golek sira kabeh ikrahi lan meksa zina, kowe golek aradul hayatid dunya ing materi dunya. Dadi riyen wis kelakuane tiyang ngoten niku. Nazalat tumurun apa ayat fi Abdillah bin Ubay. Abdul bin Ubay ku duwe amat-amat sing dibisnisno zina. Ya Abdul bin Ubay sing munafik sing terkenal. Jadi selain munafik dekne udah germo tangguh dekne. Ya oleh kurang ajar zaman riyen. Karena ana sapa Abdul bin Ubay yukrihu maksa sapa Abdul bin Ubay. Jawari yahu ing pira-pira amat-amate Abdul alal kasbi ngatasi bisnis bisine klan zina. Wa man tisapane wong yukrihuna iku maksa sapa man hunna ing nisa. Fa inna wa maka sak temne Allah mimba diikrahihinna sause dipeksane nisa. Mesti Allah ambek cawe wedok wae sing dipeksa sing dadi korban trafficking misalnya sing dadi korban perzinahan krana dipeksa. Ora kok ambek sing meksa, ambek sing dipeksa eling-eling amun salah rujuk iki. Allah ambek wong wedok sing dipeksa zina, nalikane dekne bener-bener ra kepengin zina, iku ghafurun kudat sing akeh nyepurane lahuna kedue nisa rahimun tur akeh welase bina klan nisa.